Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin para alim ulama, para pinisbuk dalah para kesepuan sedoyo, linangkung al-mukarom Bapak Ki Haji Raden Rohmat An-Nasih, pengasuh pondok pesantren Al-Muhajirin Awal Ansor, pesayangan Sido Gede, al-mukarom Bapak Ki Haji Khalid Marzuki saking Kemangguan, Bapak Ki Haji Khairuddin Alwi saking Wajo, Bapak Kiai Agus Abdul Wahid saking Pagedangan Kutha Winangun, Bapak Kiai Haji Abdul Hadi saking Kepurusan Pituruh, ugi Bapak Kiai Haji Son Haji Abu Nawas saking Babat Sari Kutha Winangun. Panjenenganipun Gus Hazim bin Kiai Mas Duki Sarofuddin saking Jatiwangsan Kemiri Purworejo. Para lenggah kakung dalah putri ingkang kita mulyakaken tasih kathah para kiai para badal ing samarawuh nuwun sewu Bapak Kiai Haji Saifuddin saking Arjo Winangun, Bapak Kiai Gufron Ghazali saking Wonosari, ugi hadir Bapak Kiai Haji Sakroni saking Daleman Puring. Boten kita sepakat datang Bapak Kepala Desa Sido Gede panjenenganipun Bapak Sunarto bin Paino. Menika Bapak Ibu menika alumni Berjanggi. Kula paham kalih bapake kalih putrane sing kirang paham. Alhamdulillah dados kepala desa nggih. Mugi-mugi paring ana amanah Allahumma. Hadirin hadirat rahimakumullah. Siang menika kula matur nuwun dhateng masyarakat Sido Gede linangkung jamaah Torekoh inggih Bapak Kiai Syahid Rozi Derek Rasul Sido Gede dalah jamaahipun ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka pengajian selapanan Sabtu Pon. Boten namung mugi-mugi matur nuwun kula dhateng masyarakat Sido Gede linangkung jamaah Torekoh Qadiriyah Naksabandiyah inggih Bapak Kyai Syahid Rozi Derek Rasul dalah jamaahipun. Matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika,
sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng masyarakat Sido Gedhe Linangkung warga Torekoh Kodiriyah Naksabandiyah ingkang kleres sama-sama menungso menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh menawi wonten tiang kempal lajeng somo ngaos somo maos istighfar somo dikir somo maos selawat kulo kepingin ngejak panjenengan sedoyo ngemotemo setunggalipun hadis kutsi ingkang kasebat wonten ing kitab Jawahirul Bukhari. Allah subhanahu wa ta'ala ngendika inni la'ahammu bi ahlil ardi adaban falamma nadartu ila umari baiti wa ilal mutahabbina fiyya wa ilal mustaghfirina bil ashar sarraftu adabi anhum. Al hadis fi Jawahiril Bukhari. Allah ngendika ingsun banget mentingaken arep neksa penduduk bumi. Kata Allah, saya sangat berkepentingan untuk menyiksa penduduk bumi. Kalau Allah sudah menyiksa, apa jadinya kita ini? Na'udzubillahi min. Allah ngendika ingsun banget mentingno arep neksa penduduk bumi. Allah lajeng ngendika ning basa aku weruh telung kelompok masyarakat. Allah ngendika falamma nadartu ila umari baiti siji aku weruh wong-wong sing padha ngramekno omah ingsun masjid ingsun. Pengkali Allah ngendika wa ilal mutahabbina fiyya aku ndeleng wong-wong sing padha asih-asihan golek ridane ingsun mangkat ngaji bareng-bareng mangkat sewelasan bareng-bareng leres hadir stupornan bareng-bareng leres mangkat tawajuan bareng-bareng cok tawajuan mboten lah mergo ana sing wis bengak 5 taun ra tau tawajuan wonten mboten lho tiyang putih. Wonten sing kedereng leres muga-muga sing ra tau mangkat tajud tawajuan sregep tawajuan Allahumma amin. Allah ngendika wa ilal mustaghfirina bil ashar aku ndeleng wong-wong sing padha nglegakaken tangi bengi maca istighfar. Allah ngendika basa aku weruh telung kelompok masyarakat kuwi ngertos basa wau mboten ba napa sinareng Allah pirsa tiga kelompok masyarakat siji sing ngramekno masjid leres loro sing padha bareng-bareng mangkat ngaji bareng sewelasan bareng nekani pengajian selapanan leres ping telu aku weruh wong sing nglegakno tangi bengi maca istighfar. Allah ngendika sarraftu mongko nggoaken ingsun ngadabi ing siksane ingsun nganhum andoh seko penduduk bumi. Allah ngendika boso aku weruh kelompok telu siksan ingsun tak pindah ora sida tak brokno nang penduduk bumi dawuhe Gusti. Mila nitik hadis menika ingkang dadosaken Allah tidak murka ke penduduk bumi tiga kelompok masyarakat siji sing sregep nang mas Mbah nuwun sewu
menai tiang ajeng magriban niku lemah katang masjid niku nunggu kamat niku termasuk sregep banget gitu loh. Nuwun sewu. Sing jawab jenengan piyambak lho. Begitu begitu mireng kentong nggih magrib dateng mas amun supe sak derenge magrib maos surat napa ping 7 kemutan mboten ayo surat napa kul a'udzu birabbil Asy-Syaikh Ali Abdul Hasan As-Sadili wonten kitab Nurul Absar ngendika sing sapa wengi menjelang maghrib gelem maca surat iki ping 7 saben dina rezeki ana wae. Ana wae po ana bae ayo. Surat napa? Al-Falaq. Kalau wingi sonten sama maos mboten? Akeh sing lali ra maca. Terus surat Al-Falaq dipun waos menjelang maghrib niki ndadosaken rezeki anak bayi. Nggo sareng. Alhamdulillah. Itu termasuk bagian otonomi daerah mencintai bahasa asli. Udin mboten wae. Tapi pun waos sepisan sareng kula. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Apal? Apal. Alhamdulillah. Mila terang nang guyu bae rikalah cekel. Cekel ngono lah. Bang sering ati guyu. Alhamdulillah. Banser niku singkatan barisan ansor serba guna. Jadi ansor yang serba guna itu maksudnya opo-opo isol itu serba guna. Mangke tekan rumah seragamnya dicopot ngarit gitu buat apa? Serba guna. Mungkin buat itu. Repek, ngetes repek buat apa? Nopo. Seragam dicopot, copot, mengkawah, atul bengkoan, sakit buatan aja lah. Itu banser. Bosa ono pengajian, tegas. Nang pertelon ngadang Pak Kiai. Lu gih, Pak Kiai. Ngawal Pak Kiai. Banser niku, barisan ansor serba guna. Lah ansor niku singkatan anti negolim subversif all the fus reaksioner sakit gitu. Oh, sakit. Anti negolim subversif all the fus reaksioner. Ngerti apa Rikal? Alhamdulillah. Niku tegas leres niku piye carane bangsa Indonesia ora melempem leres dijak nuwun-nuwun sewu mila Nahdlatul Ulama niki mbah ibarat burung garuda yang akan terbang. Kula kemutan dawuhipun almarhum Bapak Dr. Ki Haji Idham Khalid. Ketua Umum PBNU nalika semanten
asli saking Amuntai, Kalimantan Selatan. Nalika kula tasih alit, Pak Idam Khalid rawuh teng Brejan ping 3. Teng njenengan nate ngapunten, Pak. Dengan kula pun ping 3. Pak Idam Khalid pidato Nahdlatul Ulama ibarat burung Garuda yang akan terbang supaya bisa terbang dengan cepat dan lancar. Sayap kanan kiri NU harus digerakkan semua, betul? Nahdlatul Ulama ibarat burung Garuda yang akan terbang. Jenengan ningali kula apa menapa ningali akeh kula ayo. Akeh loro iki boten. Niki akeh saka kali kula kabeh. Sing siji ana lafale Allah asli saka kali kula niku. Akeh kula. Udan boten bali. Pak Idam Khalid berpidato. Nahdlatul Ulama ibarat burung Garuda yang akan terbang supaya Garuda itu bisa terbang dengan lancar dan cepat. Sayap kanan kiri harus bergerak semua. Leres? Swiwi kiwa tengen kudu obah kabeh. Jenengan nate semerep manuk mabur bu swiwi tengen tok? Utawa kiwa tok? Utawa rono suwine iso mabur ayo manuk iso kok ayo. Mudeng mboten. Ora ana suwine ra iso mabur ngrudugan jajan iku lha. Almarhum Pak Dr. Kiai Idham Khalid mengatakan sayap kanan NU ini berisi diantaranya Jamiatul Qurra wal Huffaz, kumpulan wong-wong NU sing do hafal Quran. Terus Jamiatul Qurra wal Huffaz ini sayap kanan NU. Pak Idham Khalid mendiko termasuk sayap kanan NU Jamiah Ahli Thariqah Al Mu'tabarah An Nahdiyah. Sayap kanan NU, sayap kanan kita gerakkan semua. Wila wong torekoh kodiriyah naksabandiyah jalur Brejan Purworejo teng Kebumen saben stupon nganakno pengajian dalam rangka menggerakkan sayap Nahdlatul Ulama. Kok ora keplok? Kudune dikeploki kudune. Pange dikeploki. Niate ngelegake kula ngeten mawon. Senajan kurang menarik teng gawe lega kula mboten mawon. Gawe lega nyang atine wong mukmin siji kuwi ganjarane ngumpuli ngibadah sekitar tahun awan poso bengi salat sunat ayo. Mudeng mboten lha. Lho Nabi lak ngendika idkhalus surur ala qalbil mukminin. Anak kalbil mukmin khairun min ibadati sittina sanatan qiyamiha wa siyamiha. Ngoten pan. Gawe lega nyang atine wong mukmin siji kaporo ganjarane mungkuli ngibadah sewidak taun awan poso bengi salat sunat. Termasuk sayap kanan NU niki bangsane mujahadah-mujahadah berjanjin manakiban sintuduror leres ziarah kubur niki sayap kanan termasuk muslimat Nahdlatul Ulama lembaga mabarot ini sayap kanan. Adapun sayap kiri NU bangsane Ansor, Banser, IPNU, IPPNU, Ma'arif leres PKPNU lantian-lantian sayap kiri termasuk Nyai Yalal Waton ini sayap kiri. Mudeng mboten lah ini kula niku ngaos teng pundi-pundi kula niku tertarik yang sepuh-sepuh sampun 8 dasa taun 7 dasa taun niku
ngaji do semangat semangat. Orang mung semangat maca selawat, wis sepuh-sepuh ki do duwe kutu 50 do nyanyi. Malah le nyanyi kalih ngeten-ngeten iki. Kula mirengaken, akhire kula saged nirokaken mung ngene-ngene masa ora iso. Saged mboten Mbah ngeten-ngeten. Usahkah hati wahai tanah airku cintaku. Pun-pun namung contoh kok ini. Loh ini sing ngarang Mbah Wahab Hasbullah tambak beras jombang. Ben oleh barokah Mbah Wahab godo nyanyi alal waton gitu. Ini kalih ngeten-ngeten. Sing ora kersa ngene-ngene tak dongano jembar rezekine. Sing kersa luwih jembar meneh ayo. Ngeten iki. Pusaka hati wahai tanah airku monggo cintaku dalam pun namung contoh ini kalau bikinannya maca niki teng Jakarta niku terbangi iso ngiringi kalau ngaji wonten Griya Satria Indah wonten Tambun Bekasi terbangi iso ngiringi. Usaka hati wahai tanah air. Waktu kali ngeten Mbak Niku jembar rezeki. Usaka hati wahai tanah airku cintaku dalam imanku. Jangan halang wahai tanah airku cintaku dalam imanku. Jangan halak karena nasibmu, bangkitlah hai bangsaku. Indonesia negeriku, engkau panji martabatku. Siapa datang mengancammu di bawah kulimu, siapa datang mengancammu dan binasa di bawah kulimu. Suwi-suwi kejutan ini. Alhamdulillah. Di bawah dulimu, bukan di bawah durimu. Di bawah dulimu. Kertas duli mboten. Lare pundi niku? Kula Mbah Wahab niku hebat. Cobi Pak nuwun sewu. Indonesia niku lak merdika taun kawan dosa gangsa. Lahir negara Indonesia taun kawan dosa gangsa. Ning tahun 26 Mbah Wahab sampun ngendika Indonesia bila di tahun 26 niku
cara jawane Indonesia tanah airku. Ning lengon diku nganggo basa Arab. Anta urwanul sakoma. Upama le ngendika nganggo basa Indonesia dibledhek-bledhek londo. Ngertos bledhek-bledhek padha karo. Napa? Cok bledhek-bledhek mboten ayo. Bledhek sapa? Bahwa leng ngendika mawi basa A Indonesia bilati Indonesia tanah airku saged disebut tanah airku saged disebut tanah air beta lho ana nyanyian Indonesia tanah air beta monggo usaha abadinan jaya monggo Indonesia sejak dulu kala tetapi puja-puja kalian ngacung bareng-bareng di sana tempatmu balik kalau ngacung di sana tempat lahir kita monggo dibuai dibesarkan bunda tempat berlindung di hari tua sampai akhir menutup mata Indonesia nikulah ngeriki termasuk Indonesia aku oleh nyebut di sana ayo kau orang di sini. Sini kan termasuk Indonesia. Kenapa Anda mengatakan di sana? Zaman wonten pondok dipun mucal diketeng ilmu balaghah. Niku almakarom Bapak Kyai Haji Rohmat ing langkung alim. Dipun jelasaken barang nek cedhak dikandhakno ado kilit takzim mengagungkan ngono kuwi. Cedak nilai kodok di sana. Allah ngendika teng Al-Qur'an dalikal kita pula raya. Wong Qur'an di sana kok dalikal atau orang hadal Qur'an nih dalikal kita pula sami kali tiang sido gede onten tiang hadir nang ceceri tinggal di kano panjenenganipun menika lho iki jenenge tak ndem tata krama kok nang cedhak ana kok dikandhakno panjenenganipun oh iki jenenge lit takdim bentuk tata kita mengagungkan negara Indonesia maka dikatakan di sana lho sana kan Filipina lor kono ki bener sana Australia. Niku lek tak tim kene ora ngaji ora ngerti leres bareng nang cedake dikandhake teng ngriko kene lek ngaji ora tenan ora ngerti kula yen putrane Darmanto aja mung jurumiah yo bali rabi itu kaya ngono ngerti ilmu balaghah ngerti nggih ngaji tekan malakum takah kaktum alaya katakah kuikum ala li jinnah saget lo saget segedin ini sehingga mengucap seperti ini Pak Kirohmat itu malakum takah kaktum alaya katakah kuikum ala li jinnah ifrong tiu apaan betul? Pun betul apaan apaan kaktum putrane mawon dawuhi mondok leres aja mung 3 tahun 4 tahun mboten niku mudeng mboten lha wong teng tanah Jawa niki Pak sing pertama-tama wani ngusir londo niku santri pondok tesih kemutan mboten Mbak wonten santri asma Antawirya tesih kemutan mboten
lahir wonten dusun Tegal Rejo, kecamatan Tegal Rejo, Yogyakarta. Sanes Tegal Rejo, cedak Jembangan niko sanes. Sampeyan lak kene Tegal Rejo Jembangan niko. Mudeng mboten. Apal. Ngoten niku. Niku. Kanca warna niku lho, mula ketan ngalor. Mudeng mboten. Ontoyo lahir teng Tegal Rejo, Tegal Rejo, kecamatan Tegal Rejo, Yogyakarta. Ontoyo kalawau mondok wonten Tegal Sari Nyetis Ponorogo dadi santrine Mbah Ki Haji Hasan Besari. Leres. Mondok wonten ing Bagelen Purworejo ngaji tafsir Jalalain wonten ngarsanipun Mbah Ki Bedowi sing terkenal dengan nama Mbah Ki Haji Bagelen ngaji tafsir Jalalain. Anta wirya ngaji ilmu tasawuf tengen Ki Haji Tahtazani Kartosuro sing semare teng desa Bulus Gebang Purworejo jejer saryane Iyang Cakranegara saklore saryane Mbah Zarkasi Berjan Purworejo. Antawirya terakhir ngaji ilmu hikmah wonten ngarsanipun Mbah Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwangsa Salaman Magelang. Ngaji ilmu hikmah, ilmu hikmah ke bangsane ilmu kanoragan, cara bangser bangsane nguntal gotri. Mudeng mboten Pak Lurah. Wonten ekskarsi dinan kedun iki Pak. Kiai sing asmane Nur Muhammad sing masyhur wonten kalih sunggal Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwangsa Salaman Magelang ping kalih Ki Haji Nur Muhammad Alang-alang Amba Ituruh Purworejo. Dua ulamak besar ini Mbah Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwangsa Salaman gurune inggih menika Antawirya Mbah Ki Haji Nur Muhammad Alang-alang Amba Ituruh yang menurunkan para ulama mulai saka Purworejo, Kebumen, Banyumas tekan Cilacap itu rata-rata keturunan Mbah Nur Muhammad Alang-alang Amba itu termasuk Dugi Bogangin, Sumpio, Ngeleler, Kebarongan, Sugiyan, dan terus dan masih banyak lagi. Milo Anta Wirya menika Pak Sedo dipun sarakan teng Makassar ujung pandang caket Pantelosari. Antawirya menika Pak patungi numpak jaran nganggo jubah serbanan ana kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sangisor patung ana tulisane Turangga Tinitihan Sesekaring Bawana. Kendaraan berkuda menjadi bunga dunia. Ngoten iki. Antawirya kala wau Pak, namanya oleh pemerintah diabadikan menjadi nama sebuah kampus negeri di Kota Semarang. Antawirya oleh pemerintah namanya diabadikan menjadi nama Kodam Jawa Tengah dan DIY. Antawirya gadah asma Kiai Abdul Hamid. Antawirya gadah prajurit sing hebat semare wonten ing Girigondo pituruh saklor irigasi sinyar niku jenengane Mbah Kiai Nantang Yudo sing semare ana ing tadi pituruh wonten ing Girigondo saklor napa sinyar niku saklor napa jenenge karep dengan Mbah Nantang Yudo. Antawirya kala wau gadah asma Kiai Abdul Hamid. Antawirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Asmane asli Antawirya. Niki kula nyejarahaken Diponegoro, Diponegoro niku tiyang saleh, Mbah.
kapan tiang soleh disebut asmane sing do ngrumokno oleh welas asih Gusti. Kalau yakin bareng ngaji niki Allah tambah gemati dhateng jenengan sedoyo. Allahumma Allah sampun gemati ditambahi gemati nih. Lumantar kula jenengan mirengaken sejarah tiang soleh sinten Pangeran Diponegoro asmane asli Anta Wirya asmane Kiai Abdul Hamid kondangi Pangeran Diponegoro dene asmane komplit Kiai Haji Bendoro Raden Mas Anta Wirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Nalaga Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Goa Selarong. Apal? Bola apal? Udin betul Pak. Sing apal ngaco Pak. Tadi hadiah bengkoan. Pak, kula niku apal asmane Diponegoro namung tiru-tiru. Tiru sinten? Orator besar almarhum Romo Ki Haji Yasin Yusuf Blitar. Lotese alit Pak Yasin menawi tanggal 8 mulut ngaos ten berjan lengkanan berjan dingin Pak Yasin Blitar tiap-tiap tanggal 8 bulan mulut. Mbah Yasin ngaji teng alun-alun Purworejo. Pengunjungi kuatrah sangat. Orang kalah karo pengunjungi Via Valen karo niat nilah karisma. Ujung betul. Kenapa betul lagi? Wah hampir sangat itu. Jadi kalau apal asmane Diponegoro niku tiru-tiru Mbah Yasin Yusuf Blitar. Mbah Yasin iku ulama besar, tokoh tingkat nasional ning sak jejumlek teng NU jabatane ketua MWC NU Kademangan Blitar. Ngoten. Sak jejumlek ketua MWC. Kiai-kiai tingkat kabupaten Blitar sowan Mbah Yasin. Mbah Yasin jenengan kalau suwun ngasto pengurus NU cabang Blitar. Mbah Yasin ngendika, "Kula MWC mawon." Dunggahno pangkat iki ora kersa, Pak Yasin. Lajeng lintu wekdal tokoh-tokoh NU Jawa Timur tingkat wilayah sowan Pak Yasin. Pak Yasin jenengan kula suwun iki kersane kiai-kiai Jawa Timur jenengan kasta wonten pengurus wilayah NU Jawa Timur. Pak Yasin jawab, "Kula MBC mawon." Lintu wekdal kiai-kiai tingkat nasional tokoh-tokoh NU sowan Pak Yasin. Pak Yasin mbok jenengan termasuk kasta wonten PBNU. Apa kata Pak Yasin? Kulo MBC mawon. Dadi teng NU niku pangkat mboten penting, sing penting tanggung jawab. Leres. Contoh Mbah Yasin Blitar ngoten niku. Disuwun teng cabang ora kersa. Para kok malah rebukan piye carane tahun ngarep nek konvensi aku dadi ketua cabang. Ora kaya ngono kuwi. Mudeng mboten banget. Piye carane suryae aku terus aja diganti-ganti para kaya ngono kuwi carane. Di NU ini yang penting tanggung jawab bukan jabatan. Leres. Senajan mung dadi anggota-anggota banser ora dadi pimpinan ning tanggung jawab iki hebat. Leres. Iku nah dotul saged mudeng mboten bani. Mula senajan jenengan kanca-kanca tarekoh teng dalem rada di pengurus ranting NU, rada di pengurus MWC, aja nganti sudo anggone aktif dengan Nahdlatul Ulama. Contoh Pak Yasin Blitar, lho mboten Pak. Kita sangat mencintai NU ono kiai saking
cintane karo NU gawe singiran mencintai NU. Ya nahdotal ulama i anti mahabbati wa mawaddati wa masarrati wa ridoi. Ya nahdotal ulama i anti wasilati lita masukil juhala ibil ulama'i. Sakit mboten? Kula sakit. Kula nggih mung nyoto poni lagune Pak Fuad buntet kok niku. Iki riyen Pak Fuad Hasim ngaten iki ngaji teng Bumen teng Purworejo. Mas ngaten iki. Ya nahdotal ulama'i anti mahabbati wa mawaddati wa masarrati wa ridoi. Ya nahdotal ulama i anti wasilati lita masukil juhala ibil ulamai. Apal? Cepi dipun kiraaken ayo. Angel. Dikil lho. Nahdotul ulama. Milombah nuwun sewu. Kula panjenengan warga Nahdlatul Ulama, kalau kula matur sayap kanan kiri NU Thoriqoh Jamiah Qurratul Kufat Muslimat lan liyane. Sayap kiri Ansor Fatayat Ibnu PPNU Ma'arif PKPNU dan sebagainya. Leres. Kula panjenengan ikhtiar lampah sak lampah niki piye carane dikaitkan dengan mencintai Nahdlatul Ulama, mencintai para kiai para ulama Ahlussunnah wal Jamaah, termasuk dengan nuwun sewu masjid-masjid musala-musala. Kula asring nganjuraken sebagai identitas Ahlussunnah wal Jamaah, nuwun sewu ojo ninggal nyebut-nyebut asmo kejaba Allah lan Kanjeng Nabi. Ono asmo Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kalau asli nganjurahkan mbak Indio masjid-masjid musola-musola Ahlussunnah wal Jamaah saklor pengimaman ditulisi Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sakdure Allah Muhammad, Allah dhuwur dhewe ngisore Muhammad. Saklar pengimaman Abu Bakar, Umar, Utsman. Sakidul pengimaman Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ngoten. Ini identitas ngoten niku. Sae mboten? Sae tok napa lakoni? Insya boten mung niku tok, termasuk menawi mundut tanggalan leres aja asal tanggalan. Nuwun sewu menawi jenengan mundut tanggalan teng toko sak kecandake dipasang ana tulisan wafat Isa Al-Masih. Putra jenengan maos, Pak, niki jebul sasi sedane Nabi Isa Al-Masih nggih, Pak. Kok ngerti tole kuwi? Lah niki teng tanggalan wonten. Kang ngongko umat Islam wajib gadah keyakinan Nabi Isa dereng sedo. Lho nggih mboten, Pak? Ora dipenteng, ora disalib. Ngantos dinten menika wonten sekawan nabi kentase sugeng, semuanya sebagai umat Islam. Sinten mawon? Nabi Idris alaihis, Nabi Ilyas alaihis, Nabi Khidir alaihis, Nabi Isa bin Maryam alaihis, sekawan nabi tasih sugeng sedaya sebagai umat Islam. Benjang sedalipun sareng icale Al-Qur'anul Karim. Allah benjang icali Al-Qur'an menika dimulai dari isi kandungan Al-Qur'an.
Terus Allah niku menjang jabut Quran. Sing dijabut dhisik dudu apalane, ning kandungane isi Al-Qur'an. Nganti ana zaman akeh wong apal Quran ning ora ngerti kandungane Quran. Mudeng mboten bani. Terus menjang Allah jabut Quran niku pertama bukan dari hafalannya, dari isi kandungannya Al-Qur'an. Mula Nabi Musa tasih sugeng. Mila nuwun sewu, Mbah, menehi jenengan dalem jeneng ana tanggalan NU plus to tanggalan pondok-pondok pesantren. Ora bakal ana tulisan wafat Isa Al-Masih. Tapi jenengan ngali tanggalan NU napa tanggalan pondok-pondok. Sing ana tulisane wafat Sidhi Isa Al-Masih. Cara jawane sedane wong sing mirip Nabi Isa Al-Masih. Sing sedo ki wong sing mirip Nabi Isa jenengane Yudas. Nabi Isa urung sedo isih sugeng ora dipenteng ora disalib. Ini keyakinan umat Islam. Ning menehi jenengan pasang tanggalan sak kecandake bahaya ngerusak akidah. Lho nggih mboten bali. Mulut di samping duit tanggalan seko toko-toko ojo lali duit tanggalan seko Nahdlatul seko pondok-pondok pesantren nopo pondoke Pak Ki Rohmat nopo pondok wonten mriki Gus Wahid pondok Somolangu Gus Afif lan liyane utawi pondok An-Nawawi nggih mboten utawi ini kalau kok semeret wonten tanggalan saking pondok desa ini kini ono sing ngersakaken malah ono gambari Mbah Nawawi wonten gambari kulo barang nang sore niki tanggalan saking pesantren As-Sharaf. As-Sharaf niki pondok pesantren Jatiwangsan Purworejo niki almarhum Mbah Kiai Sharofuddin kamasipun Mbah Nawawi niki. Iki mbok menawa sing ngersakaken niku kados kula semret wonten sing nyadhi teng mriku teng. Atimbang jenengan mung diisi tanggalan saka toko-toko nggih mboten. Jejeri tanggalan gawean pondok pesantren. Niku wonten kula semret teng wingking niku. Niki Pak Kiai Haji Sharofuddin niku kamasipun Mbah Nawawi tunggal bapak. Pak gedhe kula. Sing ngersakaken mangke wonten teng mriku lho nggih mboten ta. Iki. Mila nuwun sewu. Sikap kula panjenengan monggo cerminkan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mula zikir niku penting, Pak. Kula maos napa tafsir. Tafsir wonten ing Tafsir Sawi. Sarah Tafsir Jalalain. Teng mriku Asy-Syaikh Ahmad Sawi nafsiri ayat Quran Allah ngendika a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhan nas qad ja'atkum ma'idatun min rabbikum wasyifa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Cara jawane Allah ngendika, "Hai menungso, kabeh wis teko ana ing sliramu kabeh telung perkara. Siji, pitutur saka pangeran tira. Loro, tombo ati. Telu, pituduh tumrap wong mukmin. Apa sing teko? Pitutur, tombo ati, pituduh. Nggo saren. Pitutur, tombo ati, pituduh." Teko saking sinten? Saking Gusti. Dateng sinten? Dateng kula panjenengan sedoyo. Leres. Kula njenengan pingin ngertos apa to maknane pitutur, apa maknane tombo ati, apa maknane pituduh. Gandeng niki ayat Al-Qur'an kula njenengan boten pareng nafsiri piyambak. Leres. Ada lembaga tersendiri yang berhak menafsiri Al-Qur'an. Ia adalah lembaga ilmu tafsir. Siapa yang di situ? Para ulama-ulama ahli tafsir. Ing antawisipun Syekh Ahmad Sawi,
ulama ahli tafsir menafsiri ayat menika qauluhu ma'idatun min rabbikum ay bahada yadullu ala syariah qauluhu sifaun lima fis sudur ay bahada yadullu ala tariqah qauluhu hudan wa rahmatun lil mukminin ay bahada yadullu ala haqiqah asah amat sawi ngendika maksude pitutur saka pangeran iroki sarengat lakoni salat zakat poso terus tajilan liyane umroh kalau wingi kula nembe wangsul umroh malam Kamis niki Pak kula umroh teniko kula pinanggih kiai-kiai kathah sing sama umroh kula pinanggih Rama Kiai Abdullah Kafabihi Makrus Lirboyo sekalian kula pinanggih Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Zamzam Makrus sekalian kula pinanggih Bapak Kiai Haji Ulin Nuha sekalian saking Kudus putranipun Mbah Arwani kula pinanggih Bapak Kiai Haji Haris Sodako sekalian saking Semarang kula pinanggih Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Aksin Sako Profesor Al-Quran Indonesia Dr. Al-Quran Indonesia saking Bundi Cirebon adikipun Pak Husin Muhammad kula pinanggih Bapak Kiai Haji Isomudin saking Bundi Lampung niku ulama besar Lampung sing tesih duriyah Mbah Kiai Abdullah Suyuti Bukanin Sumbyong dan masih banyak lagi kula kepanggih teniko Asyeh Ahmad Sawi ngendika wal muradu bi sifaun lima fi sudur ay bahada yatulu ala tariqah dene maksude tombo ati ki tariqah dadi nek ana singir tombo ati pon apa dere mbah iki maksude tariqah singirane wis apal ning le nglakone ya mbuh iki mboten niku mudeng mboten mbah iki dadi maksude tombo ati ki tariqah iku sing ngendika Syekh Ahmad Sawi. Mila Pak menawi jenengan warga Nahdlatul Ulama, pendiri NU niku tarekah Mbah Hasyim Asy'ari ilmune syariat saking Mbah Khalil Bangkalan Madura. Dene tarekahe Mbah Hasyim Asy'ari talqin bi'at tarekah Qadiriyah Naksabandiyah dateng Romo Kyai Haji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan Termas Pacitan Jawa Timur. Terus pendiri NU Mbah Hasyim Asy'ari toreko torekoe Qadiriyah Naksabandiyah biat dateng Mbah Mahfud Termas Mbah Mahfud biat dateng Mbah Nawawi Banten Mbah Nawawi Banten biat dateng Syekh Khotib Sambas Kalimantan jadi pendiri NU ki toreko yang wis ngerti pendiri NU toreko kok isi ono pengurus NU sing durung gelem toreko jajar wis ngerti nek Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU ki toreko kok isi ana pengurus NU sing burung toreko kuwi berarti ya pengurus NU sing burung toreko ngono lho mudeng mboten bali ono sing mantep leres mila Gus Wahid Pagedangan niki gadah singir mantep kula nate mireng nirakaken saged milo kulo sangat mantep anggenipun ngalah pikir derek dateng torekohipun guru kita Syekh mangke dumugi Syekh Abdul Qadir sarang-sarang nggih diniati tawasul mahabbah dateng wali milo kulo hadroe siap mila kula sangat mantep anggenipun ngalah pikir derek dateng toreko nipun guru kita Syekh Abdul Qadir derek dateng toreko nipun guru kita Syekh Abdul Qadir monggo dalila Wali Allah, sampai di masa.
sewu kalian mbok menawi wonten ing badhe ngersakaken karakter ing almarhum Pak Gede kula, monggo mbok menawi wonten monggo nggih wujud sing guru pasang kalender saka kiai monggo sarat-sarat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah satu kodir wali Allah sangat mantap
terbangi kula biji songo jenengan pitu setengah rado apal tunggal alhamdulillah. Mbah Sya'abdul Qadir menika setunggal wekdal injing-injing mbah dipun dugeni tiang kathah kondur king pondok boten kondur teng daleme teng jilan ning jengkar wonten Baghdad ngertos jengkar wonten napa pindah injing-injing lenggah ngeten iki ma ewu-ewu tiang dugi ribuan manusia datang tiang kathah matur ya Abdul Qadir hadisin nas liang tafi'u bi ilmik tiang kathah matur Syekh Abdul Qadir yang semanten katai jenengan mucal supados pikantuk kemanfaatan ilmu panjenengan tiang kata pematuripun werni setunggal Syekh Abdul Qadir jawab kula dereng wantun mucal menehi dereng pikantuk dawuh langsung saking Kanjeng Nabi injing jawab ngeten iku sing kersake kalender monggo cekak-ceket saka ngarep doli ora saka mburi ngono kuwi kok. Wong mripat ki nang ngarep ora nang geger piye mboten. Udin mboten. Injing Syekh Abdul Qadir jawab ngoten, siang menjelang dhuwur Kanjeng Nabi rawuh mboten lewat mimpi musyahadah ketinggalan ngeten. Tiang menengi sambun dumugi tingkatanipun saged ngoten niku Pak. Nek dereng tingkatane aja ngaku-ngaku dak kewirangan. Leres. Menjelang dhuwur Kanjeng Nabi rawuh ngendika dhateng Syekh Abdul Qadir. Ngendikanipun Kanjeng Nabi persis kados usule tiang sak dusun. Kanjeng Nabi ngendika, "Ya Abdul Qadir, hadisin nas liang tafi'u bi ilmi." Nabi ngendika Abdul Qadir wong akeh wulangen ben entuk kemanfaatan ilmumu. Nalika Kanjeng Nabi ngendika ngoten Syekh Abdul Qadir matur ya Rasul kaifa uhadditu fusoha'a bagdada fa inni rajulun ajamiyun. Rasul kok kula supados mucal tiang Baghdad ingkang ngalen-ngalen fasih-fasih dos pundi wong kula tiang monco sanes asli Baghdad. Syekh Abdul Qadir lak sanes tiang Iran ning tiang Persi Iran tiang Arab lahir wonten Tus Persi Iran jengkar wonten Baghdad Iran niku Syekh Abdul Qadir jae. Kok kula supados mucal tiang Baghdad sing ngalen-ngalen dos pundi Kanjeng Nabi. Nabi ngendika, "Ya Abdul Qadir, istahfaka Abdul Qadir, buka cangkemmu dawuhe Kanjeng." Ngertos cangkem mboten, Pak? Napa? Cara mriki napa ayo? Cangkem. Tegese cangkem ki nek entes lancang tinggal mingkem ngono lho. Aja kesuwen ni lancang. Wonten manakib dipun sebataken fafataha fahu fafataha mongko buka sapa Syekh Abdul Qadir fahu ing tutuke Syekh Abdul Qadir. Nabi dawuhi buka cangkemmu. Syekh Abdul Qadir bika tutukipun cara prembul jenenge mangap. Ngetos mangap mboten ndak napa Syekh Abdul Qadir mikak tutukipun lajeng tutukipun Syekh Abdul Qadir Jailani diidoni Kanjeng Nabi ping pitu cuk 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 rampung
upami jenengan badhe praktek monggo kula angsal kalih sisihe mboten niku jenengane visualisasi rambung wonten ajeng Kanjeng Nabi jengkar duka tindak pundi mboten ketingal manjing wektu zuhur rambung salat zuhur Syekh Abdul Qadir sampun mapan teng podium badhe mucal lesane kekunci kegembok angel damel ngedalaken suanten padahal sampun yang sampun kepal kata yang sampun monggo mucal hadisin nas lian tak ubi ilmi Syekh Abdul Qadir sampun lenggah ngeten lesane kekunci kegembok ngertes gembok mboten Mbah jadi kan kada gembok mboten ayo kuncine pundi ayo Syekh Abdul Qadir lenggah lesane kekunci angel damel ngedalakan swanten lajeng Syekh Abdul Qadir preso wonten tiang kakung rawuh kantun piyambakan ono wong lanang teko keri ijen dideleng saka kaduan sapa ya sing rawuh keri sinareng sampun caket cetha sanget lho Sayyidina Ali rawuh eyangipun rawuh lajeng dawuh dhateng Syekh Abdul Qadir anggenipun dawuh persis kaya dawuhe Kanjeng Nabi Ya Abdul Qadir hadisin nas lian tahrubi ilmik Abdul Qadir ulangen wong akeh ben entuk kemanfaatan ilmumu Syekh Abdul Qadir matur Ya Sayyidi Ali fami mughallaq Sayyidina Ali lesan kula kekunci angel damel ngedalaken swanten nek lesan kekunci damel nyuwanten angel mboten Mbah Kados tiang sing ora kulino pidato dijajal nang podium semerek tiang kata lak mung blekak-bleku nggih Pak. Mung pang-pang-pang-pang boten lho. Coba ditirake pang-pang-pang-pang. Grogi lho nggih boten Pak. Sayyidina Ali ngendika, Ya Abdul Qadir, iftah faka. Abdul Qadir buka encang kemu ini ngajini bab cangkem Syekh Abdul Qadir buka tutuk ipun diidoni Sayyidina Ali pengenem cuk rampung badai praktek kemarin mau gak pulang sal lajeng Syekh Abdul Qadir matur datang Sayyidina Ali Ya Sayyidi Ali limadha lam tukammilhu sab'an Sayyidina Ali jenengan genipun ngidoni kula kok mboten ping 7 kados Kanjeng Nabi kala wau kok namung ping 6 Sayyidina Ali jawab Ya Abdul Qadir adaban ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Abdul Qadir aku ngerso adab toto kromo nyang Kanjeng Nabi yang Kanjeng Nabi ping 7 mosok aku ya ping 7 madan-madani Nabi ora toto kromo nek madan-madani kuwi aku ping 6 bae niki ilmu toto kromo kula cok aja madan-madani dene kok praktekke padha ning aja nyang madani niate nyoto ngoten iki lho mudeng mboten Pak iki Pak Kiai nganggo kelambi api nyonto nganggo kelambi api ngotrojo niat madani nek niat madani rata-rata kromo ora ana barokah mudeng mboten Pak niku Pak Kiai mundut mobil api tuku tiru tuku mobil api aja niat madani nek niat madani ora ana barokah ra tentrem mulo aja niat madan-madani Kiai niat ana tiru ngeten mawon mudeng mboten Pak niku Pak Kiai tuku sawah, tiru tuku sawah, ngoten niku. Saged mboten ayo. Udin mboten, Pak.
kita orang ngaji orang ngerti gini buatan kadang-kadang ngampoh nak kalah karo Pak Kiai cotan ngotan buatan bahil oh hilang barokahi sing paling penak Pak Kiai moco selawat tiru moco selawat terus Pak Kiai dikir tiru dikir Pak Kiai lagu-lagu tiru lagu-lagu sakit lagu-lagu buatan bang kalau sakit ya habibal qalbi ya khairal barayat ya licik tabir haki rasulal daya ya habibal qalbi ya khairal barayat ya licik tabir haki rasulal daya ya habibal qalbi monggo ya khairal barayat ya licik tabir haki rasulal daya ya rasulal ya Habibullah ya Rasulullah ya Habibullah sareng monggo ya Habibal qalbi ya khairal baraya ya isi tadil hati Rasulullah Habibal qalbi ya khairal baraya ya licik tabir haki rasulal hidaya ya rasulullah ya habibal qalbi ya rasulullah ya Habibullah yaumal wilada kalbi daya bil hidayah kalbi daya yaumal wilada kalbi daya bil hidayah kalbi daya bil hidayah kalbi daya ya Toha di nuril hidayah ya Rasulullah ya Rasulullah cinta bintillah cintulah baraya ya Rasulullah ya Habibullah Habibal qalbi ya khairal baraya ya licik tabir haki rasulal hidaya ya rasulullah ya habibullah ya rasulullah ya Habibullah 9,75 mugi-mugi makai akhir pengajian pikantuk sedoso menaik sabun sedoso leren kantun kirang pinten pak 0,25 terus maksudipun
pitutur Pangeran Ira Kisaringat maksudipun tombo ati kita rek. Mula kiai-kiai paring contoh mbah Megelang wonten Kiai Mas Durwali lahir wonten Jeporo, asmanipun Mbah Ki Haji Hasan Askari, lenggah teng dusun Mangli, lajeng terkenal asma Mbah Mangli. Gadah guru syariat, kugi gadah guru tarekoh. Guru syariat Mbah Mangli sinten Mbah Ki Haji Ibnu Hajar Tempel Sari Kali Kajar Wonosobo. Bisanipun Mbah Ki Haji Sakroni Rawalo Banyumas. Guru syariat dene guru tarekoh Mbah Mangli. Mbah Mangli beat tarekoh Naksabandiyah Kholidiyah dateng si Mbah Ki Haji Arwani Kudus. Mbah Mangli tarekoh Naksabandiyah cara mriki sebagai Mahmud Idris terus Mbah Umar Nasir Karanganyar terus cara Purworejo Mbah Sleman Sindurjan terus Udeng buat Mbah Udeng tok napa lakon Insya Lampung wonten ulama besar lahir wonten Wonosari Kebumen. Ulama besar duwe guru syariat, duwe guru tarekat. Muridé niku ratusan ribu, dari Lampung, dari Jambi, dari Riau, dari daerah Banyumas. Sinten Mbah Ki Haji Mustomul Karim. Kelahiran Wonosari, Pager Kondok. Mungkin betul. Guru syariat Mbah Mustom sinten Mbah Ki Haji Abdullah Suni. Guru syariat, guru tarekat Mbah Kusamsen, Mbah Ki Husain Parek, Mbah Kakung Kawonganten, Cilacap, asli Bubur, Jawa. Mbah Husain niku muridé Mbah Sinar, Johor Baru, Malaysia, asli Bontek. Hitungan Gebang Purworejo. Mbah Sirah Johor dadah murid Masyhur Karim Sate Duren Joyo. Muridnya Mbah Sirah Sita Mbah Buset Mbah Buset Mbah Kampung Awam Asli Bur. Muridnya Mbah Sirah Yang kali cek Masyhur seorang wali Mbah Sirah itu Mbah Sirah Cek semalai yang terlalu panjang Sebuah perhati beliau asli Sirat Johor wonten ing Bandar Rengit niku caket Petronas mriku niku daleme kula wonten ing mriku wonten ing pundi Johor Baru Malaysia nalika kula ziarah mriku kula kelingan jenengan mboten sama tumut nalika sinten la tikete piro jajan niku biayane nggih mboten niku niku kula berangkat menika sing tumut kula wonten tiyang 170 kalih
biayane tiang setunggal 6 juta 800 ewu. Kulo berziarah teng mriku. Ziarah teng sarane para wali niku penting. Lah wong Syekh Abdul Wahab As-Sa'roni alladzi lahalahul falah ngendika, "Innallaha yuwakkilu malakan fi kulli qabri walihi yadhi hajatahu ilallah liman tawassala bihi." Cara jawane Syekh Abdul Wahab ngendika, "Sak temene Allah makelno suwijining malaikat ana ing saben-saben kuburane para wali. Di tiap-tiap makam para wali ada malaikatnya sing masang Gusti. Malaikat teng mriku nampa tugas saka Allah. Apa tugasnya malaikat? Nampung tiang sing donga teng mriku. Kok jenengan donga teng sarane para wali, donga jenengan ditampung malaikat dunggahno nyang Gusti. Mula kula saben-saben mati lahir ziarah wali songo. Alhamdulillah ngantos ijin wau ingin terdaftar sampun wonten 23 bis sing badhe tumut kula ziarah menjang mati lahir saking Kebumen wartawis wonten gangsal bis sing pun daftar. Tesih kita bikak nggih iki tiang setunggal ziarah wonten wali songo biayanya pun cekap namung 100.000 rupiah ping sekawan. Udeng mboten mbah niku pinten mbah? 100.000 ping sekawan. Mudeng mboten mbah. Jenengan bidal nyambak ra cukup 1 juta tapi. Tumut kiai niku kepenak rasa golek bis, tak golek bis mboten. Mudeng mboten mbah. Orang ngerti dalam tekan, manut wong ngerti mboten niku. Jenengan mangke kantun bayar nggih mboten go arem-arem sing akeh. Kula disukani nggih purun mboten apa. Kocok-kocok pasar perbun cengkak yarem-arem kulo manggil tengah bis teko turu rasa mikir apa-apa manggil tekan Demak kulo duga tangi merembe tekan Demak ki darat kiai mudeng buatan balik swarga ngono kuwi gambarane kok jenengan niku ra ngerti dalam swarga ra apa-apa melu wong ngerti tekan ngeten mawon mbah. Jauh teman-teman yang mikir, ini bahkan ini. Siapa sih ke dalam suarga? Syekh Abdul Qadir Jai. Ngoten, Mbak. Mula, Simbah Ki Haji Iksan Jampes, ngendika, Madhabul Am Qaulul Imam. Dalane wong kudu kuwi, ngendikane kiai. Ngoten. Madhabul Am Qaulul Imam. Udeng banget, Mbak. Mangke medun teng Demak ziarah munggah turu meneh mangan arem-arem lho. Mudeng mboten, Mbak. Tekan Moria tak gugah. Tangi ziarah ngoten. Wis teko turu mangan arem-arem wareg turu tekan. Sama dimulyakake dening Gusti mergo nderek kiai. Mudeng mboten, Mbak niku. Mudeng tok napa lakoni. Insya Allah. Alhamdulillah. Milon donga tengen sareane para wali iki luwih mandi timbang nang daleme jenengan piyambak. Nuwun sewu nek teng sareane para wali ana malaikat sing nampung donga. Nek teng daleme jenengan ora ana malaikat sing nampung donga, ya ana loro ning lak pengintai jenenge Rokin Atik. Iku par pengintai. Mila mudeng mboten panjenengan ingkang dereng daftar saged daftar pinten mbah wau 100.000 insyaallah mangke ingkang semua tumut kula dumi serban kabeh
serban nganggo identitas peserta ziarah niku. Kabeh kula pun kontak karo panitia iki pokoke sing melu dituntut serban kabeh. Minangka identitas nggih, minangka tondo sing do melu. Mangke prabu jelas serbane saged damel jenengan salat, leres. Damel jenengan wiridan. Tiang ahli maca serban kuwi nomor sewu, tiang ahli nganggo serban itu Kanjeng Nabi ngendika innallaha wa malaikatahu yusalluna ala sahibil amamah. Nabi ngendika sak temene Allah lan malaikat tansah ndongakno, tansah paring rahmat nyang wong-wong sing padha gelem nganggo serban. Mboten niku kepaksane ra duwe serban. Nuwun sewu, rafia diniati serban kenal. Rafia sampir no diniati serban kenging. Bapak keluar yang ngerti kau mata ini. Udeng buatan dah. Jadi tiang sholat gue serban karo ora ganjaran yang gede gue serban. Wiridan gue serban gue ganjaran yang gede nganggo serban. Mergo Nabi ngendika innallaha wa malaikatahu yusalluna ala sahibil amanah. Allah lan malaikat tansah paring rahmat nyang wong-wong sing padha gelem serbanan. Niku. Mula sakelingan kula kula selagi isih iso nggawa serban-serban tangi. Serban iki kula lak lumayan nggih. Udah. Alhamdulillah. Wingi sing tumut umroh kula kaya kena-kenangan serban kabeh. Minjang sing ziarah kula sanjang kula kalih panitia. Aja lali kabeh sing melu ziarah kei serban. Alhamdulillah. Ben kula wonten kiai ngimami arek nggo serban kesusu, kliru kudune bojone. Iku ora apa-apa wis niate serban tetep ganjaran kok. Untuk orang keliru jari udah ngisik wadon gue ngimami muridnya udah bener ya makmum karo cekikian bagi piye kok kudungnya kucur betul-betul terjadi ya hati-hati mula mangke nuwun sewu bu jenengan nek ngetake serbanu kudune aja jejer karo serbane sing katung. Dadi iki mung selamang tok kesusu ngoten niku nggih mboten. Pun ngeten mawon mugi-mugi wonten manfaatipun nggih. Nuwun sewu mboten ketang ping 3 kula pingin jeneng kula ngajak jenengan maos selawat Tulki. Selawat napa, Mbah? Tulki. Selawat kewibawaan biar umat Islam kelihatan wibawa. Leres. Sholatan tulki bihar rubah walhai patah fikulub bilgafirin. Monggo Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Sholatan tulki wal-ghalimin wal-musri
Alhamdulillah, menawi namung mekaten atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Kula suwun lenggah tenang mangke ingkang donga almukarom Bapak Kyai Haji Raden Rohmat Nasik. Kula suwun Mas Rohmat dengan paring donga menika Pak Kyai Rohmat niku wonten Lirboyo senior kula. Kula meningi Pak Rohmat setahun niku. Kula masuk Lirboyo Pak Rohmat niku lajeng jengkar wonten Budi Tanggir menika dados lurah Pondok Tanggir Mojonegoro. Mekaten sedaya kalepatan nyuwun pangapunten hadanallah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.